wani swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe kanjarane ya Fitri laras campur sarine wong duwe gawe ya kanca-kanca dados masih sama Indonesia ya sebuah koleksi dari Alman Didi Kempot. Nyarengi anggenipun para tamu sami lenggah sami dar. Aduh Rama ibu ngapuranen aku sing ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada arina wengi lalali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk pareng pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang setya gedhe kancarane musik Julio Fitri laras campur sare Mandala Audio Sound System Sopra video shotnya Indonesia
tuhu suci gede ganjarane nganti anane marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani asuwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gede ganjarane asuwarga ning donya ana sukune